Bismillahirrahmanirrahim. Adabul qiyami utawi iku nerangake tata kramane tangi minan naumi saking turu. Idza kumta ing dalem nalikane tangi sapa sira minan naumi saking turu falyakun mongko becik ana. Apa awaluma kawitane barang yajri kang lumaku apa mah. Ala qalbika ing atase ati sira yang terlintas di hatimu walisani kalan lisan sira. Iku dzikrallahi eling to dzikir Allah Ta'ala. Litaftatiha supaya ento ngawiti apa ya qadzatuka tangi sira bil khairi kelawan kebagusan kama kaya dene barang tahtimuha kang akhiraken sapa sira ing apa iku jenenge ku yaqdatuka bi kelawan khair aidon halimane wa fil hadis lan kasebut dalam hadis yaqidu bundeli sapa syaitan ala qafiyati rasi ahadikum ing atase burine sirahe salah sijine sira kabeh. Kopiah dianggep buri kitoke sirahe salah sijine sira kabeh idzawana lekane utawi ahad iku nama lagi turu sapa ahad salah sokoten lawan telu pira-pira bundelan yadribu nibaake sapa setan ala kuli ukdaten ing atase saben-saben bundelan makana ka ing panggonan sira alaika ing atase sira lailun jadi ngomongnya laila alaika lailun tawilun lail alaika ing atas sira lailun iku ing atas sira ngono lailun tae bengi tawilun kang dawa farkut mongko turu sapa sira ngomong setan fa anistai qadamu kana lamung lilir sapa ahad wa dzakaron dzikir sapa ahad atau eling Allah taala in halat mongko dadi udar apa datun bundelan siji. Fa ing tawadza mongko lamun wudu sapa ahad in halat mongko udar apa datun bundelan siji meneh. Fa in shalah mongko lamun salat sapa ahad in halam ko udar apa datun bundelan kulo kabeh udah. Fa asba mongko manjing isuk sapa ahad nasiton iku dadi khobar asbai. Iku nasiton terengginas thayyiban nafsi tur bersih atine. Wa ila lamun ora ngono mau matine tangi eling Allah ora wudu sak teruse asbah mongko dadi sapa akad iku khabisa nafsi Allah to kotor atine kaslana tur keset ora sarasen wajtahid lan nemen-nemen sapa sira yakuna yen to ana apa kiamuka tangine sira iku qoblatul fajrin dalem sadurunge metune fajar itu salia supaya ento salat sapa sira supaya salat subuh awal waktu ing dalam kawitin waktu. Wa fil hadis sulaten takoni sapa Rasulullah den takleti sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayul a'mal tawi bundi-bundine ngamal iku afdhalul utama. Kala dawuh sapa Rasul as-salatu yaiku salat li awal waktu maring kawitane waktune salat. Wah dalan kuwatir sira kula khatir kelawan kuwatir temenan min ang takuma saking ento tangi sapa sira mutaakhirun khali ngeri tu ngakhir fatakhiru sholati mongko tawi ngakhiraken salat an waktiha metu saking wektune salat bila udur lawan tanpa udur sohin kang sah kang bener iku minadzunubi setengah saking dosa al kabiri pira-pira gedhe. Qala ta'ala fawailun mongko tawi ulun karo neraka wal tawi kerusakane kulul musallin kedhibro kang padha salat alladzina ya wong akeh hum kang uti alladzina ansallim sangka salat alladzina kusawana padha lali kabeh. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hum utawi wong mau kabeh ku alladzina wong yu akhiruna kang padha ngakhiraken sapa alladzina as-salat yang salat ana wektu sang wektune salat. Wa waratalan kuwarit hadun khalimane apa inna anna rajulan sak temne wong lanang dukara kang den aturaken sapa rajul ing dan Nabi ana ngrese Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fakila moko den aturaken apa mazalah boten kingsir sapa rajul iku naiman turu hatta asbasi manjing isu sapa rajul
maka mboten tangi sapa rajul ila salati maring salat subuh salat faqala mengko dawuh sapa nabi bala nguyuh sapa setan fi uduni dalam kupinge rajul wa aman sapane mung kana ana sapa kadale kaya dene mengkono-mengkono iku fakot sora mengko temen ana temen dadi sapa rajul layak ora nrimo sapa rajul sak ning suci minal khairi sangka kebagusan wala tu asin orang labeti fi ing dalem rajul apa maidatun pitutur. Apabila engkau bangun dari tidur, hendaklah pertama kali yang terlintas di hati dan lisanmu adalah zikir kepada Allah, agar supaya engkau mulai masa jagamu dengan kebaikan. Sebagaimana engkau mengakhirinya pula dengan itu. Dalam hadis, syaitan mengikat belakang kepala seseorang dari kamu pada waktu ia tidur dengan 3 ikatan. Ia memukul pada setiap ikatan secara berkata, tetaplah di tempatmu, malam masih panjang, tidurlah. Jika ia bangun dan menyebut nama Allah Ta'ala, terlepaslah 1 ikatan. Jika ia berwudu, terlepaslah 1 ikatan lagi. Jika ia sholat, terlepaslah seluruh ikatannya, maka ia pun menjadi giat dan baik jiwanya. Kalau tidak, maka ia pun menjadi jahat jiwanya dan malas. Berusahalah keras agar engkau bisa bangun sebelum terbit fajar, agar bisa sholat subuh di awal waktu. Dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanya, amal apakah yang paling baik, paling utama? Beliau menjawab, sholat di awal waktu. Waspadalah supaya jangan bangun terlambat, menunda-nunda sholat dari waktunya tanpa alasan yang benar. Itu termasuk dosa-dosa yang besar. Allah Ta'ala berfirman, celakalah orang-orang yang sholat, yaitu mereka yang lalai dari sholat mereka. Nabi bersabda, mereka adalah orang-orang yang menunda sholat dari waktunya. Dalam hadis, seorang laki-laki diceritakan kepada Nabi dan dikatakan ia masih tidur hingga pada waktu pagi tidak mengerjakan sholat. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, syaitan kencing di telinganya. Barang siapa yang demikian sifatnya, maka ia pun tidak menerima kebaikan dan nasihat tidak berpengaruh padanya. Nomor kalih, wa yusannu lan den sunatake ingda qiyamika nalikane tangene sira minan naumi sanging turu bang tas ta'mila yen to nganggo sapa sira nggunakaken asiwak ing siwak sumata Qur'an limaca sira dil adiyata ing ikilah donga alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagone Allah alladzi dat ahyana kang sampun nguripaken sinten alladzi ing kula ba'da ma amatan enten sause oleh mateni alladzi ing kita ilaihi lan iku maring alladzi an-nusyuru tawi bali urip. Alhamdulillah wis kabehane puji kulillahi kagone Allah alladzi dat roda kang balaken alladzi alaya ing atase ingsun ruhi ing roh ingsun. Wa afalan paring waras sapa alladzi ingsun fi jasadi dalam jasad ingsun wa adinalan ngidini sapa alladzi limar ingsun bidik lawan eling alladzi. Alhamdulillah kabehane puji billah kagune Allah alladzi khalaqa kang dadiaken alladzi anama ing tur wal yakdotalan melek. Alhamdulillah alladzi dat ba'asani kang utus alladzi ingsun saliman khalis selamat sawiyan tur jejeg. Asyhadu nyaksani ingsun annallaha satana Allah kuwi nguripaken Allah al-mauta ing pira-pira mati wa huwa tawi Allah ala kulli syai'in ing atas saben suci kudraun kuwasa. La ilaha illallah pangeran illallah kejaba Allah wa ta'ala suci Allah. La syarika ana sekutu iku maujud lakati Allah lahu iku kedue Allah al-mulku tawi kerajaan walahu lan iku kedue Allah alhamdulillah kabehane puji. Wa huwa ta'ala Allah ala kulli syai'in ing atase saben suci iku qadirun kuwasa. Subhanallahi majuji Allah walhamdulillah. Segala puji bagi Allah wa la ilaha illallah wallahu akbar Allah ta'ala akbar. Zat kamu agung. Wala haula lan ora ana daya wala quwata lan kekuatan lakon ibadah iku la billah.
Jebukan Allah pitulungan Allah ali kang luhur aladim kang agung. La ilaha illa anta kejebut Tuhan subhanaka maha suci Tuhan Allah medha Allah. Wa bihamdika lawan maha suci Tuhan astaghfiruka nyuwun pangapura kula ing Tuhan lidambi maring pangeran aparing dosa ingsun wae asulan nyuwun. Kula ing panjenengan Tuhan rahmat Tuhan Rabbi dobane ingsun jid mugi nambahi Tuhan. Nitatan kula ilmu wala tunjilan ampun. Nyelewengaken Tuhan kalbi ing ati ingsun ba'da hidayatan ing dalem sausé dipun tedahaken apa jenenge iku sampun nedahaken panjen ing kula. Wahablan mugi paring panjenengan lidhateng kula miladung kasanging ngersa panjenengan rahmatan ing rahmat innaka sak temne Tuhan ang tanggih Tuhan iku al-Wahhab kang akeh paringi. Sumatang dura nuli ningali sapa sira ila sae maring lit wa takro alan maca sira akhir surat Al-Imran ing akhir surat Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Inna satamna iku fi khalqis samawati ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi ikhtilafil laili lan gonta-gantine wengi wal nahari lan dina. La ayatin apa la ayatin yakti ana pira-pira bukti to ayat li ulil albab kaduwe wong kang padha duweni ati. Ila akhir surat maring akhir surat wa dalam tahfal nalikane durung apal sapa sira hadi ta'awati ing lah pira-pira donga wal ayatan pira-pira fala ba'sa mongko ora ana bae kemajin antara ko ang takro hayen to maca sapa sering hadi ta'awat nadoran kelawan ningali hatta tafadho sing ko apal sapa sira bil mutawati kelawan ngelanggengaken wati kerolan bulan baleni. Disunahkan bagimu waktu bangun dari tidur untuk menggunakan siwak atau sikat gigi lah ya, kemudian membaca doa-doa ini. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami sesudah mematikan kami dan kepadanya kami dibangkitkan. Segala puji bagi Allah yang mengembalikan rohku kepadaku dan memberiku kesehatan dalam tubuhku serta mengizinkan aku menyebut namanya. Segala puji bagi Allah yang menciptakan tidur dan keadaan terjaga. Segala puji bagi Allah yang membangkitkan aku dalam keadaan selamat dan sehat. Aku bersaksi bahwa Allah menghidupkan orang mati dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Tiada Tuhan selain Allah. Allah sendiri tiada sekutu baginya ya. Segala kekuasaan dan baginya segala pujian. Dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah, tidak Tuhan selain Allah, dan Allah Maha besar, tidak daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah yang Maha tinggi dan Maha agung. Tidak Tuhan selain Allah, Maha suci Engkau ya Allah, dan segala puji bagimu. Aku mohon ampun kepadamu atas dosa-dosaku dan aku mohon kepadamu rahmatmu. Ya Tuhanku, tambahilah aku ilmu dan jangan sesatkan hatiku sesudah Engkau beri petunjuk kepadaku. Dan berilah aku rahmat dari sisimu, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Kemudian Engkau memandang ke langit dan membaca akhir surat Al-Imran, yang artinya sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan pergantian malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal hingga akhir surat. Jika engkau tidak hafal doa-doa dan ayat ini, maka tidaklah mengapa bila engkau membacanya sambil melihat hingga engkau menghafalnya dengan sering membaca dan mengulanginya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumal bas nuli nganggo sapa sira sabaka ing pakan sira wakra lan maca sapa sira doa ing donga. Ala dia donga takadama kawas dingin apa Allah difiata bil labsin dalam tata krama ning nganggo. Sumadhab nuli budala syarila baitil khala maring WC to jamban jeding mung ta'ilan hali sandalan. Masyara situr den tutupi sirahe. Wa ketiban dingina sira disin ala sira ing sikil kiwa ing datu khulun nalikane mlebu. Wala jumlan sikil tengen ing dal khuruj nalikane metu wala tagfulan ojo. Lali sapa sira anita awati sangka pira-pira donga alwaridati kang wis kuwarat ing dalikane nalikane mongkon-mongkon mlebu to metu. Wa ing dal falog lan nalikane rampung menawa wudu sange wudu. Sumasali nuli salat sira rakaatil fajr ing rong rakaat salat fajar. Wanwi lan niata sapa sira biang lan rakaatil fajar dan halemane sunatul wudu ing sunat wudu.
Wa ba'da dzalika mengkono salat ikra maca sira al fajr ing donga fajar kama kodene keterangan farota kang kuwas-kuwaret apa mafil hadis awal te kawitane donga iku Allah madha Allah ini sak temne kula iku asa kan nyuwun kula ing Tuhan rahmat ing rahmat min ing dikasong ngersa Tuhan sumasalinu salat sira al subuh jamaatan hari jamaah wa ba'da entarane salat ikra maca sira al wiridan ing wiridan alatif kang cekak kang cendhek asahira kang wis kunca al Habib kata Abi Abdullah Al Haddad radhiyallahu anhu maka jamulan teman-teman ngumpulaken sapa Al Haddad hu ing wirid min hadis sangka pira-pira hadis sing ratibul hadis mungkin utawa wiridul latif wiridul latif ya asoi kata yang sokeh wa fahafid mongko ngapalna sab alih atas wirid fa inna mongko sak wirid iku adimul faidati gedhe faidah fi dunya ing dalem dunya wal akhirah. Kemudian pakailah bajumu dan bacalah doa yang lalu mengenai adab berpakaian. Kemudian pergilah ke kamar kecil sambil mengenakan sandal dan kepala tertutup. Dahulukan kakimu yang kiri pada waktu masuk dan kaki kanan pada waktu keluar. Jangan lupakan doa yang berasal dari hadis pada waktu itu dan ketika selesai wudhu. Kemudian sholatlah 2 rakaat fajar dan niatkan pula sunnah wudhu. Sekaligus berarti setelah itu bacalah doa fajar sebagaimana terdapat dalam hadis permulaannya. Ya Allah, aku mohon kepadamu rahmatmu dari izmu, kemudian sholat subuh berjamaah. Sesudah itu bacalah wiridul latif yang termasyhur susunan al-imam al-habib Abdul al-Haddad. Beliau telah mengumpulkannya dari hadis-hadis sahih. Maka peliharalah bacaan itu karena besar faedahnya di dunia dan akhirat.